piye sing jelaske karo wong tuwa wis nglakoni tekan semene nek akhire bakal bubar pisahan koe kudu tresno karo wong liya ngelali kowe sing tau dhewe lakoni tresno tekan tuwa ora liyamu aku ning atimu nanging saiki atimu ono wong liya ibarate sok mendung awan aku kudana sore bolarani bengi tak tangisi mung iso bayangke kabeh kenangan kowe tak boncengke turut dalan kegepanku dana nanging nyatane kowe malah milih dikekep wong liya opo kowe ra kroso abote atiku kudu kelangan wong sing paling tak tresnani kajang nak dolan kadoyan mangan nek rambok bulan turut dalam kegepanku dana nanging nyatane kowe malah milih dikekep wong liya opo kowe ra kroso abote